Suwe ora jamu, jamu godhong mrica. Suwe ora payu, arep payu pisan ditikung kanca. Agus, madang, Ramadan semapo. Tempatmu kanggo ora dijane, tempekmu obral ning sapa lho. Bapak masyarakat. Lho wing ora tempekmu obral. Ini nyari budak bojoku tulung, dandan sing ayu. Terus genti tawet ya, genti. Ikhlas aku mau kudu. Sing kudu kok ora ikhlas aku. Omong bojo karo kowe. Nek pengen aku jamu arep sampe wegah kowe. Ini nih, Bau. burung. Halo, selamat siang. Ada ayam? Ayamnya ada? Aduh sama ayam gua.